Gagak gugak gugak satu lito melmel. Aku sing wis ora sronto kepengin rampung ake perkara iki. Kowe Prabu Puntadewa, Prabu Kresna sartaning Prabu Baladewa. Kowe tau krungu kondange mbiyen nalika aku namaku tau nguntal gunung. Ayo. Kowe aja melu-melu, wong telu tak untal malang kowe. Sing bebudenmu isih luhur kowe tak slametke ana ing wadukku. Eh ora nrimake marang perkara iki. Ngatap menyang kayangan. Iki ana rasisip saka panduluku iki Bathara Wenang. Om ilahing awek namastu purnamasidam. Ana wewujudan ingkang kaya mangkono ulun ora pangling iki wewujudaning si Semar Badranaya. Wae lah kowe ora pangling karo aku. Wenang, pukulan aku ora nrimakake marang kahanan sing dumadi marang negaraku. Aku ora nrimakake marang kahanan sing dumadi marang Bendoro bendaraku. Kena ngapa Bendoro bendaraku tok wenehi bebendu sing kaya mengkono gedene. Monggo sing dadi korban kuwi kawulane. Buwulun. Ayo tinimbang aku urip gendong perkara sing abote kaya ditindhi bumi. Aku sampurnakno buwulun. Aku sampurnakno. Kowe ora iso nyampurnake aku. Tak untal malang kaya Bendoro bendaraku. Ketiban sodo lanang. Sumyur kuandamu kowe wujudan. Pukulun kula tobat pukulun. Ya Semar, aku ora maido marang kanepsa ingkang nembe ngubar marang ati kita. Jeneng kita kagol kagelan marang kahanan, nanging aja nyalahke marang kahanan sebab perkara iki yektine bisa diudhari kanthi ati ingkang mening.
orang nganggo cara ingkang kamurkan kaya kang jeneng kita tindakake Semar. Nggih, Bu Kulun. Lajeng kula kedah kados pundi, Bu Kulun? Semar, dina iki baliyo marang wujud kamulan kita lan metokno kabeh ingkang mapan ana ing padharan kita. Dina iki jeneng kita ulun paringi utawa kulun gadhu pusaka ing ngaran pusaka Sada Lanang. Kinaryo sarana bingkas angkara murka kinaryo sarana ambingkas retu sawan sartaning kabeh bebendu mudhuna menyang marcapada muga-muga kanthi srana Sada Lanang iki bisa ambingkas saking memala nuli waluya jati jati temah nirmala. Nyuwun pamit Bu Kulun. Nyuwun pamit Bu Kulun. Panggling iki kaya Semar Badranaya. Nggih. Kula ingkang abdi pun Semar Badranaya. Kowe kok nggawa pecut arep jathil apa piye Semar? Waton. Kula ora tau jathil. Niki pusaka paringane pukulun Bathara Wenang. Den, mumpun tekan titi wancine sampean kudu bali kaya wingi uni. Pun kula sing saguh ngilangi Sukerta sampeyan sabet Sada Lanang waluya jati jati temah nirmala Den. Semar Badranaya nggih. Ndara Werkudara. Aku Prabu Jayapusaka. Ayo we ngaliyo. Aku bakal goleki Prabu Baladewa. Baladewa niku kakangmu lho, Den. Wah, sedulur-sedulur perkara pangkat ya pangkat. Sampeyan ora gek tak elingke. Mengke mundhak ngombro-ombro sabet Sada Lanang badar sampeyan, Den. Thank you.
kamar nggawa nganue apa jenenge kolor warok. Wah monggo murupmu biarmu biar kewang nek disabetke aku iso kelakon dadi kere meneh iki. Ora mlayu ngene iki. Aneh tenang wae wong Semar iki nek mlayu impur. Ora bakal iso ngoyo aku. Nek Semar iki nek mlaku ngene mak kok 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 kok. Kaya ngempit kodhok kae lho. Kowe ora bakal iso ngoyo aku marai. Iya malah ati. Kapok Pak, kapok. Amuk Sura Merata Jaya Merata imbang yen padha padanan. Ayo. Kowe aja nggawa busur panah ngono. Wana pancen areng nglawan Prabu Bawarsari tangan kosong. Nek perlu nganggo bok. Heh. Kowe ora waton kaya ngono lho, heh. Semar. Kowe kena tak elekke apa ora? Bali. Bali, wis kudune sing muni aku, heh. Malah kowe akon bali aku. Heh, mundak deda wektu sabet sada lanang bali kamulanmu kowe. Ah, es entek iki. Entek seriale Petruk Jenderal entek. Amo kira-kira meng arep dibadar ki mbok rasah digawe lakone. Ngono lho. Wis rekoso-rekoso ling gawe wayang kok meng arep dibadarke meng nganggo sodo lanang. Eh, kowe malah gemer mengopo kowe? Nggih, pun Pak, kula wis ngaku kleru, kula sing ngaku salah. Ayo. Kowe muni ngaku kleru ngaku salah ki mung ning lambemu tok ne. Heh, nek kowe durung tak badarke saka kostummu kowe sing kena pengaruh elek kowe. Mah tok delikke nanti iki. Ah ditokke kok malah alami nganggo topine. Ora nek aku njuk dadi jahat meneh. Sesuk tak gawe lakon Kolonel Gareng. Kok ya isin nemu to reng aku mau pas disabet bapak topine mencelat kok. Dadi ora katut ajur. Ono. Wah. Nek nggo aku klub mlebu ra nang topine ra. Iki tak cekeng kok isan mau kok. Eh, padake apa wae di sekeng. Anakku wis do bagus-bagus meneh. Bagus-bagus apa? Omongan dadi kere kok di bagus-baguske. Eh, Tole, wis ditiwancine kowe kudu bali marang pinguni meneh ya. Iki durung rampung perkarane. Iki durung rampung perkarane sebab wong-wong Ngestina isih padha keblinger nalare. Iki tugasku karo tugasmu kudu ngrampungke nggih Pak, kula dherekke Pak. Siap, Brek.
luweh reng rang gagas ya. Luweh reng. Wah, jenderale wis ra di pamor iki. Wis. Go ngamen ning prapatan, Pak. Kesel. Hop. Ah,
Hop. Thank you.